Ibu. Apa sing dimakan ayam? Ayam sak endoke. Terus apa meneh kuwi? Jangan lumbu. Wah, wis silakan menikmati, Bu. Ih, enak banget iki. Water we, iki dum-duman e. Ngono lah, iki entuk apa, Bu iki? Nah, lah iki lho, bontotane iki lho, bontotane lho iki lho. Apa kuwi sing dicekli, Bu? Mesen. Lah. Halo. Wah, kowe dadi penerima tamu, Li. Iya. Kok ya wong iki neh. Sesuk neh. Ketemu iki lho sing anyar iki lho. Iki lho sing anyar iki lho. Nah, iki anyar iki yo. Anyar iki. Sengaja njaba. Persiapan kita dulu njobo ben cedak karo tetek sapi. Ini salah nih. Oke. Nasi goreng terus apa nih bu? Wah, kowe yo dhisik iki, Bro. Lah kae malah lho. Kuwi malah lho. Nah. Iya. Wes. Baru kali ini dia mau.
Video. Ayo ma, ayo ma, ayo ma, ayo ma, ayo ma. Gak podo, gak podo. Podo, enggak tak nak kena api. Kok ora percaya loh. Kene sing nyenter kok. Enggak podo ya. Tunggu lo, ambil ambil. Piringin apa kono lo piringin? Mama apa mak nek kuwi? Kok sithik men? Nah iki ketua stasiun iki. Wah. Saya senang banget Pak Em ini. Dan datang ke luar biasa sekali. Iya, akan meriah. Meriah ya? Iya, meriah banget. Wah, luar biasa ya. Selamat Pasca. Selamat Pasca. Oke oke, silakan menikmati, tambah lagi Pak. Nah, iki story iki. Nah, iki di story iki. Nah. Oh. Oh, sip. Apa Bu? Apa Bu? Ada crispy katanya. Oh, lha kok ora enek segone? Ayo ditambahi. Lagi Bu Markom iki. Iku opo sing dimakan ayam sak ndope. Terus opo meneh kuwi? Jangan lumbu. Oh. Wah, wis silakan menikmati, Bu. Ih, enak banget iki. Pak Tasman. Halo. Iya. Lho iki cuma nasi putih tok ki. Belum ambil kok Pak. Oh belum ya. Oh, belum Pak. Pulis. Lah kok akeh men kuwi. Eh akeh tok kabeh to. Eh? Iki yang lagi maru ibar loro. Oh ngono. Iya. Maru ibar loro. Ya wis, silakan menikmati dan sehat kembali. Amin. Halo Mak Cemplis, bagaimana? Apa kuwi Mak Cemplis sing dimakan? Oh, sego jagung. Kilo enak. Asam-asam. Ya, yang kampung kilo. Piye ta? Asam-asam ayam kampung. Doli, bagaimana Mak Doli? Oh, gitu ya. Water. Water, weh, kidum-duman nih. Iya Bu, water Bu. Nasi jagung Pak. Oh nasi jagung. Khasnya kene yo. Nasi jagung, sayur lumbu karo wader. Sayur rebung iki lodeh rebung tempe. Sudah koyo pisan. Nah, ame sak blek-blekan. Ayo kene Pak, kene Pak, kene Pak. Ayo Pak, apa sing dimakami Pak? Heeh, ayo apa kuwi sing dimakami kuwi? Lah iya kok akeh men kuwi?
Siap, siap. Go carry untuk ya akeh aku. Lah koyo ora omong kan cuma nginceng tok. Gerek saker tok lho. Paha kuwi. Tahu siji lembutan kae. Sus. Eh, aku ngambil kutu bintak nih. Harus tanggung jawab. Disudahi dulu. Selamat berjutang sampai berkah. Amin. Selamat pasca. Amin, amin. Menurut lagi untuk apa kuki? Nah, lagi lo, bontotane lo, bontotane lo, iki lo. Apa kuki sing dicekli bu? Mesen-mesen. Lah, lagu ini malah tak saya kepekui lo. Wah wah, saya buka buka buka. Wah, kia bisa-bisan ki lo. Sampai anu. Wah, iki tersi ki lo anone apa ki? Kacang panjange. Iki kacange wis entek saiki digulung-gulungan foto. Loh. Mulai mejeng kae teko pinggir kono Bunda Maria sampai pinggir kono kae Bunda Kristina. Wes pamit pulang. Dul. Ya, ya. Ya, silakan, Mak. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Ya. Aku tadi di sini. Nanti kan mau ada. Saya buat. Lagi aku pernah. Saya ni masih suam gay.